pinuji datang kang rumaksa ing alamiku kang asih Nabi Muhammad la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sesampun muji kang sinoce kakenika kasinungan kanugrahan sekatae ingkang anut ing nabi utusan ing yang la rencana saben dina agung prapta yen becik pertingkaipun slamet dunya akhirat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ya semelin madu gandis kersawang ratna dikarang tetambane anggrek mengkon tumingal jatining waras kadya sesengkaning ibad lir Nabi Yusuf temun saking swarga ati mulia la ilaha illallah Muhammad Rasulullah pengangguran layan aja turun sore
peristiwa ake iblis lawan pindah turut dan cerita ingsun aluk pada memacahan pada ingsun kang aluli maringkang urbaning jagat tulusna awak sehingga kena hindur sila dulurna marga rahayu sekatai hidup galang la ilaha illallah Muhammad Rasulullah niat ingsun mimiti muji anyebut namane Allah saking kitab dako asale cerita kenangin wong Jawa dening basa lawan suara nganggit gending kelawan suluk aja kari nganti ragam la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Syekh Abdul Qadir waliullah matur kesuwun.